tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tangan lamun nyilih pustaka James Klimasada. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Aja eman-eman. Metu jaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau dijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan metu njaba. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho, iki keraton nih. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Mboten aneh. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, mbok ngopo? Nggon aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan, wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Seneng metu kono? Nggih, ngapunten men guyon sinuwun. Iya, aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Ngono nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petruk kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa Bagong. Ngono nggih, kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sina Ndarawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngono nggih. Puni Den? Iya, sing ati-ati. Ngono nggih. Puni to Janaka? Iya sing ati-ati Bagong. Ndara kula sedewa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. Kan arep njaluk meneh kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Kyai Prabu Darma Kusuma sampun lotami karya bombong raos sing manah asung maseganipun Maduka Kyai Prabu namung kepareng ingkang ngroko ngaturaken pudhi astawanipun ing ngroko kunjuk ngersa Maduka Kyai kadang kula ing Amarta kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan mugi amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih Kyai mungkin mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Ndarawati dinten sak mangke menika wonten murid jeng Amarta Kyai Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura sarawuh Maduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa katuran karaharjan rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula ya jagat pangestungkur wayah pura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Iya Kyai. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ing ngroko ing Mandura.
Manggya Widodo sowan kula durga mendhak kula sirna. Namung kepareng ingkang raka ngaturaken salam taklimipun ingkang raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Mboten langkung kaskicakno anggen jengan dika lenggah. Wonten ing madyaning Datula negari Ngamarta Koko Prabu. Yai Prabu inggih. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yai. Yai Prabu Ngamarta. Kresna kakangku. Aku maturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya. Siadi ngaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara iya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta Dimas Harya Werkudara. Wedine buli kakangku aku ngaturake basaku katura. Buli kakangku. Werkudara tak tampa siadi atur bekti kawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ing Datur ya Praja Ngamarta. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yai. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Ndarawati semawana Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Mumpun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Yo, Janaka kaya wis ora kepenak. Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo, kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe ndadosna kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Amamakana kabagyaning gesang kula kasekecakno anggenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yai kadang kula sewu. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih riki lenggan menika paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndarawati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Yai. Kula wonten timbalaning ngadhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punden sinundul buyut. Bombong manahipun ing Raka Ndarawati namung semanten Yai. Kula suwun nata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndawaraka. Sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndarawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndarawati. Malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndawaraka kaicana jiga lawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndarawati karentu kados dene Ngamarta Yai. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo
kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Kokowati. Yayi. Kula nuwun malih-malih menapa? Sawanipun ingkang Raka Indrawati ing sepisan menika tuwi dhateng kaharjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jer sawetawis. Kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nanging raos sing entan bangkit pinambeng. Malah mangsa kala sak mangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngawontenaken pasewakan wonten madyaning Datulaya. Syukur mangayu bakya sekti jumuru. Dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun Yayi. Malah-malah menapa sawanipun Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Kusuma raos kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Yayi nuwun sewu. Malah-malah menapa ingkang aturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangawaos paduka. Bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung teka dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika Kanjeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sejati. Yayi. Nuwun sewu wale-wale menapa? Sampun wonten tigang candra tanggal ingkang dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya Brahmana kuwiku Pandhita Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tarantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sarenaritis semek ron raja mula bebantal bata sarembak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati. Yayi nuwun sewu Yayi, mboten nampa kula wantun namunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten, namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu sampun prapta wonten negari Mandura sareng tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Ndrawati. Lan badhe nganti ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pagebluk ing madal saliring usada. Langkung-langkung mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Prabu Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun mboten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura. Dinten sak mangke kepareng paduka Yayi Prabu suka sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndrawati. Yayi Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Ndrawati sampun kula tampi, namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten kepareng inggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Indrawati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segara. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning praja Indrawati. Werkudara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu.
Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan waton dados sarana waliyanipun negaring Ndorowati kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula kadhawan mlampahi teng tebih kula sagah waton dados sarana waliyanipun Praja Ndorowati Koko Prabu nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyanipun Praja Ndorowati Koko Prabu Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang waduh Yayi handadosaken suka marwata suka manahipun ing Rangka Ndorowati ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak Yayi nuwun sewu mantres sabaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Rangka Ndorowati wondene saban negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka ngamarta inggih menika pun pustaka jamus miyang jimat kelima sadaya manggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan ngamarta Sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Koko Prabu jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan semanten Petruk menika taksih panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung prayogi kawula ngestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebining kula doni dumawaing tawang tuwang linepatna ing tula manusinuwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung Panakawan kula menika namung tiyang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten dina dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindhayan ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong lumrahe wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngobahake asta ngopo Bagong ngopo Gong kok lemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ning jame anyar le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ning jam anyare kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh wong sak Bagong kok tuku jam lapis emas tak gorong dina wis biru saiki wae tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro nah kok wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti nggone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucun jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning Amarta isih ngipik-ngipik Bagong ora ketang mung jam pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bekti kula kanca nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripendhayanana ing kasantosan ponokan Petruk padha raja sapratamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa
Pangestuku tampanono Petro nun inggih sanget anggen kalian dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raharja ngatenipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Bagong tak tampa pangestuku tampanono nun inggih sanget anggen kalian dadosaken jimat paripe. Petro kantong golong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjung. Ya tak tampa pangestuku tampanono nun inggih sanget anggen kalian dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong, nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem, jare kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakumu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datu Lele iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep nang ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Iya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iki kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darmakusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalindra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe. Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah kejar paket B. Ming lurus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho Traya ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok. Wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togo ngusake kancane ora ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Ya wis nek ora tak kandhani sakarmu, sak tingkah lakumu sakarmu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula ora arep nyaruwe sampean. Wonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Opo Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggalih, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darmakusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane. Jak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dheweke dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku ki jane mingkul benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Itu nun. Selamat kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha raharja sapraptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong padha raharja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petro Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel.
Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Petruk Raharja sak praptamu, kono kawan Raharja sak praptamu. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndarana Klasdewa bekti kula kunjuk. Pono kawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apunten ta mbok bilung wonten lepat kula nggih kula munjuk atung sapaduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya, tenguk-tenguk, longok-longok dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong, Pak sowan nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen jek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paling dawuh, jane pengin napa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok, terus paring dawuh kalih kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Monggo sing tak mong kuwi para satria ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niyati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen to saiki Ngamarta dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawula tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane hukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, kencana niku barang sing larang utawa kencana niku mas
Jamrut Hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya Bapak iso? Bose kowe aja salah tampa, Tru. Aku mbangun pura kencana ki ora kok mbangun papan sing magrum-magrum dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Aku mbangun pura kencana kuwi papan kencana kuwi Mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang Pangreng Sinuhun Prabu Darmakusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten Bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petro? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa ki sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pangarepane, wekasan padha sengkut gumregut bangun praja, bangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe muyung dhateng jengandika sak kadang-kadang keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Petro, Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik ngono nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Oh nggih monggo menika langkung prayogi. Mrika iki dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Ndara Werku Ndara Janaka Ndara Klasdewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petro, wis. Penemune si Adi piye? Petro, Nun. Yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu, yen butuhake Prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lahir, ya batin Petro. Jan matur sembah nuwun. Ndara Klasdewa pripun? Petro kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petro. Estu menika? Iya Petro. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara nekul anu Sedewa. Iya Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayane bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatane sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pumundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petro?
Nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kulawarga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk. Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh, Gong, mulih lek. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladura luwih dhisik rawuh. Mbutuhke pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Ardiasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada argo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Oh, piye? Dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik-dhisikke, sapa sing kari dikerekke. Mula wis ayo mulih. Prasan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Sik terus, kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya mek ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Engko nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon ndak usah kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sunan Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau Gong. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya. Disekecake. Perkara apa Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndarawati wau pangandikan nek negara Ndarawati ketaman pegebluk. Iya pancen mengkono Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep rembug kepiye? Sepisan negara Ndarawati ketaman pegebluk. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegebluk utawa melaing Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun ukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem. Mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk. Mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndarawati, mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe?
kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang den lali aku. Aku kaya ning balik RK ya, Truk. Balik RK wis ra ono, wis yang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegeblok. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegeblok saestu menapa mboten? Mboten masalah. Sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan niku pun mboten nonton anu medeni napa jenenge ora ana asile. Udu hasil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton apa Bagong? Sik to. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sunan Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakane bangsa Ngamarta, pusakane kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekasa lho, Truk. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekasa uripe, tanduran ora bakal thukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek saniki terus mung dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike mung dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula daya rampung. Iya sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilih anu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa. Niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa mung arep gawe cintrakaning Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedadi wong akeh. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andasta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sebab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya. Nek tak-tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Nonton niku malah kira-kira pas. Ngoten, niku dadi perlu dipenggalih. Ampun kok sembrono. Niku pusaka sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrono. Nek nganti diasta Sinuwun Darawati, siji jebule dudu Sinuwun Darawati ning panjalmaning mungsuh wis kebaca diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger?
Wah, derajate ping batur kok drangap-drangap terweteh kaya bedhek sing mundhup Pategalan Drewi kok grojogan sapi. Hei, Bagong. Ponokan Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Kene truk gentenan nggon. Moh. Mau pindah ngarep saiki arep njaluk. Iki ana masalah e. Masalah rampungi kowe iki nek omong celkap-celkop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kowe piye Sinun Mandura nesu kowe. Aku ora ngece Sinun Mandura kok. Aku men ngarani Sinun Darawati, ning kowe ngerti ya Sinun Darawati iki adine Sinun Mandura. Sinun Mandura iki nek adine dingonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis ngono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye ora gage saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane musuh kang bakal lembut pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora? Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmane musuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kan dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggep apa? Kowe wani ngerweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndarawati anggep apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu. Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak eceng meneng wae kok wong liya geger ki napa? Hah? Sing tak eceng meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Ora kakangku ya, Truk. Udu. Truk. Mah, ora melu masalah yo. Aku kewedan iki, Truk. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek nggo perang mati lho. Mati tenan tok detikane kok bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karangkadempel. Kok kon bali niku pripun kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk kowe bali kena. Ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali, tegese kuwi wangkal. Asal terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon sing penting kula mboten ajeng wani. Wis wani karo aku sarana kowe unek-unek Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awal yen kowe njabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dua pure. Lawan, jangan takut. Is tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jam tenan lho, Kong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nek tekan 1000 ngono. Pamerke sing penting klip-klip. Sing penting klip-klip. Ana mutiara kudu mutiara kuwi meng imitasi Petro. Nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adik kula. Nun sewu. Nek perkara sampean belani karo rayine, kula yo belani karo adik kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok taman pegebluk niku nek cara kula mokal kelakone.
Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klimasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula itung-itung pancen bener. Sinuwun ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Walah dalah yen ngono wis pidak jempol karo adimu kowe ngentek senggeranggon nebu sauton karo Bagong. Lho niki adik kula. Ingkang rayu dunak-unekke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adik kula ajeng mang mateni sampeyan wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa enggo dolanan. HP we mati do bingung golek cesdes. Apa? Cesdes ora. Oh jenenge Tru? Mbok ora ngerti aku. Engko kandhani ya, Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngono niku, kula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar iki men kere karo bangun pura kencana iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo gitoke. Kon nyawang karo cengele. Wong melarat karo bangun pura kencana iki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Gong, siap. Oke. Dadi perang tenani. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo bendina ming parani bang plecit. Esuk 2000 awan 2000. Sore 2000 sedina 6000 boros ya, Tru. Ha kowe apa-apa tok redike kok. Mulane yo ngrekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Gitu perkara. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk ning kawula cilik sampean kudu tata krama karo kula mergo sampean kalah tuwa karo Petruk. Unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampeyan wis ora nggunakake tata krama, sampeyan nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 17, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani aku Baladewa sing nawedeni apamu? Apa dimasamu aku wedi karo kowe? Basa terus cerewet ngomong ngono. Nuwun sewu, kudune sampeyan tak basani. Ini mergo saka tekon sampeyan watak sampeyan sing mau ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten ora basa karo sampeyan. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampeyan senengane ngendak karo wong cilik, nek sampeyan senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampeyan ngasake dadi derajat pangkat duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampeyan kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampeyan sesuk ora nggo ngadep kersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampeyan. Kalau sampeyan aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa, niku derajate luwih dhuwur saka sampeyan. Kok sampeyan ngonekke bapak kere, bapak gedibal 17, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating Panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa sapa? Ismidianto. Bu. Kok nganggo es kok? Heeh. Aku ya sok nyelok si es ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lare kok. Ismono. Udu. Iki cepet to dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngonekke Semar wong kere, wong gedibal 17, wong elek nyolok mripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandhang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, Kakrasana enten teng Widara Kandhang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Terus
mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho Tru. Iya, santai wae Gong. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksud iki alon-alonan wae yo. Kula tak takon. Saniki manggenake pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe saya mboro. Tak gawe saya mboro. Sapa sing cilik gedene sangkul kadetane mboro tewenang boyong pustaka jamus Hyang Jimat Lima Soto. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetane Baladewa mboyong pustaka jamus Hyang Jimat Lima Soto. Piye, Gong? Sakuwi rasa suwate. Saya mboro perang ya. Sakuwi. Wis to, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan ngene, wedi ora. Ini nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan nguneke pripun? Tak gawe saya mboro perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditane Baladewa wenang boyong pustaka jamus Lima Soto. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus Lima Soto. Manglangkai badhe. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke. Ben kowe cepet mati. Mati ndasmu kowe ora. Cepet mati. Dudune kene papane ngene. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cahit dian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petra wis entuk mungsuh. Prabu Baladewa. Lah terus kula kene ngopo? Nganggur. Monggo kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petra kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam wae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, Nun, kowe nantang aku apa piye? nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengon dene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Pajake wong loro saudon. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampean. Lho, kok aku ngopo? Sampean nek ora negarane ketaman pegeblok tanggal lamun nyilih pustaka jamus Lima Soto. Kenapa geblok ora kuwi dudu kuwasaning Kresna. Kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegeblok mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampean. Nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Ratu Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku Sing tak wedeni apamu? dudu ning kene papane wong Gandayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Aja eman-eman. Metu njaba eman-eman aku. Rugi le rekoso. Werkudara. Apa? Mbak iki tulung geceken ndase iki lho. Ana-ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emoh. Asli aku tenan metu njaba. Teng mriki mawon ditecer kadidene. Lho iki keraton nih. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo Aji Jaya Kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani kowe mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa.
wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Aduh. Terus Aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. wah tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, mbok ngopo? Nggon aku kerep mati. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan, wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Gah karo kowe. Sono metu kono. Nggih nyong ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok. Nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal jawi tak ngelekke Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kualat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih kula tiyang sepuh mboten sadelingke. Sinandrawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara kula sedewa nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. BA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Nek ora perlu apa to apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Men aku kurang sinden bareng. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngelekke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teko ceplakep. Tawane omongan. Petro nggih watake brangasan. Wah, wis pokoke ngeri. Kula nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nah, sing ane Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. pun ndak malah ora iso apa piye-piye. Soale Petro niku ana sunggilane tenan. Iya aku yo ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mengke ndak mboten kajen malah ingkang pun ya cak wis ya sinuwun. Iya iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Yo. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan. Dameng bola-bali kok ndak dadi arane aku ki kurang asale ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali Kok ora tanggap to iki? Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nang kraton ki blas. Wedang kuwi ora ana. Mboyon 10 apa? 10 butir. Nyanyi menika ya ngendikane kaya ngoten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon yen pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana, Inggih Ki Lurah. kok sowanmu ora nang caket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggodhet 200. Lho. Beto, badhe menawa Nek tak sili-sike lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh nggih ngestaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kok nyaur ragu kae lho, nek ora wong nekat ora kelakon to. Wah, malah cilaka to. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, Dompetmu tiba nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat.
Lah apa sedeng nang dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya ya. Kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten pira manut? Oh lah. Caidan wing arep njaluk meneh kok. Wis ra direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke duwite wis pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madhal paselan kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu. Kados pundi? Kula namung ngeman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atesipun langgati dhateng kono kawan Petruk mangke mindak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ing nderekaken Kanjeng Karpaduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Ngandel ora. Mergo saka omonganmu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nganti aku wani karo Sinuwun Mandura iki mergo mau mapane ning Ndatulaya. Nek nganti aku wedi karo Sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jire getih wedi mati. Ning jane bareng tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh Sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kok kaya ndo mentang-mentang kok kaya gendhewa diwaneni karo Sinuwun Mandura mesti mudar tenan. Terus mulai wae yo Le. Mulai nanti? Mulai ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe piye wis coba. Monggo Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo Pustaka Jamus Klimasada. Bapak meh guyu. Ning atine bapak wah ngerti atine bapak. Ngibarate kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti. Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudanten saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngapa? Dheweke duwe pusaka. Oh ya ndek petrel. Petrelku nek mungsuh musakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Tenan padake apa? Terus saiki aku njaluk iku bertekelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Semar iki apa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak iki berarti anak dipercaya karo bapak. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong. Mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepelekke, kowe mulih ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi. Kowe mung tak kandhani to. Kowe iki mung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon nyekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Sena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wis kowe nek arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep endi? Aku arep lunga. Lho. Ora methuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora methuke kok, masa kon methuke dhewe? Mati wong loro, mukti wong loro, Tru. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep ngrangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe, lho aku nek kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi. Wong ora tau duwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian to.
Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kacane ming kowe kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku yo ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak ning mburimu. Aku mergo nek omongan ki sok atos. Mengko ndak malah ora prayoga. Dijak omongan apik-apik. Engko nek Antasena Gatotkaca Antarja ki tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang kowe napa piye? Lho. Wani apa, Gong? Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen pahit aku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahe titah. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek dewane mudhun tenan piye? Wani tenan apa? Wah, iya. Ayo. Ya aja. Aja kok menungso. Demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut ta cangkem putra. Ngono nek Bathara Antrada medhun tenan, Bagong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ha iya. Ning wani tenan, Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani terus. Jawilen tak sikate kabeh. Wah iki senengku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli, rasa kuwatir. Ngapusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Ya kene, tengok mburi kene nek ana sing teko, tak jake rembugan apik-apik nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil, kowe sing temandang karya. Siap. Rasa kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Name mungsuh anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok mburi kene, Gong. Oke. Teko tenan lho, Gong. Jaman aku tak udut sik. Ya. Ya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik. Nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke Gong. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene arep ndupak ndoro nyeseno. Tak keprok watu ndasmu lho wae. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoro sing latarake bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pangestuku taman ana ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih. Nganti Siwa Mandura anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep mleboni sayembara perang tegese kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora ming kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo Gong. Gong. Sik, wetengku lara Truk. Lara kenapa? Mbah iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati ya, Truk. Terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Men sedhelok. Oh iya. Tak olesane. Duh. Bagong menapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Lara weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa lapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampean purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Nek ngoten kula tak jujur karo sampean. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo Bapak utusan karo Marta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula.
pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielekake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo baka menungsa ora tatalan dapure kaya ngono wae ngina karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngina, kula niku ming Bagong niku ming jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak bleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak denake kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana usul geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke saya mbok sapa sing cilik gedene sing nguri kadidane Baladewa. Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, gene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah ya syukur. Piye didupak saiki kok aja wis. Gayamu arang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora ming aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho. Ndara Harukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa kowe dihadapi wong loro? Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungut kuwi iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gumbule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengigo kok. Aku menganu kok apa jenenge? Inisiatif kok ora karo netel Petroki senengane ora. Lah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejug bumi ping 3. Aku metu. Gong, ngejug bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iwas digedlok ping 3 ora metu ana. Gelo. Ha iya. Ha iya ta? Kadang kala ya ora nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Kowe. Mane kok notok ya ora.
Ndara Garikaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Garikaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe Ndara Antasena dundang gong. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis padhi kae, Tru. Ha iya. Nun. Karo Bagong. Nggih. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Garikaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora saka ditogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki mengenai penemu aman-aman. Petro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyun ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Motor sirahmu. Menengo. Motor ora. Motor apa macuk? Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane kula sandadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca. Tinimbane aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama tiba mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak potrol dasmu. Kok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-daske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang pateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lagi tata krama, Gatotkaca ki lagi unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, dituti karo Petruk, bareng gedhe ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mulane sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Wah, kaya ngono awas sampean. Ge mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampean. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Oh, genah utangku ra kesaur. Banget tenan. Bapak Deni. Sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho. Putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha sampeyan.
Anak Ndara Werkudara kok arep mata sirahe. Dra. Kita ora berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae ra sing ati aku mati. Kowe meneng wae, kowe nangis bareng. Aku ya melas terus nek kowe mati. Ha iya, wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Tandangi ya, Kok. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan ming pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, salim. Yuk. Ayo to. Mengalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh kae nek musuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Nek Antarja teko tenan. Bagong, non. Petruk ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjoto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Emoh. Ya ditandangi dhewe. Kancane Truk Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso Truk ning nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mungsuhe ajange dadange Bagong. Iya, ajange Dadaku. iya. Tantenane nang kene Truk. Goleki Petruk. Nun, Goleki Petruk. Petruk endi? goleki Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi. Sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu Goblok banget. Nah, Truk. Kau. Kuwi omongane kae mau nek iso alasan liya to, nika wau radio ngono. Wah, anjing. Saman krungu napa? Kowe omongan karo Petruk. Kula omongan karo penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk endi? Petruk pun bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Sampean goleki Petruk aja napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidana. Ulungno Petruk. Tinimbane kowe sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ejo? Lho. Kok jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang ontor ngono ya? Kowe nderodo ana ontore. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk endi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ono. Yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalan. Lagi iki Bagong kok duwe kendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho, Fresh care. wah berarti sak tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo skincare karemu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ra meleke Petruk lakon tak
ngratutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jaja. Wila keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngajak apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Ismaya. Semar ki ya menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakake. Nek pancen wis ora ana dalan kowe menggok gunakno. Mergo iki dienggo ngayomi karo uripmu. Sendika Pak, aku muni ngono. Terus langsung dinahi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga lari loro. Iki arep tak gunakake sing kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Surja. Nyakit kowe. Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal kowe piye? Sawangan epek-epeke Bagong. Sawangan. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak coba. Pepek-pepekku ki nek wis abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora marah, ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae, Jugruk ngiwak Jugruk nengen ra karo-karoan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana men kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang dajamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Aja ngalamun. Aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ye. Njajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur. Ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyoh awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Kowe lho meneng wae. Iki marganing patimu keparat. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau digawe aji-aji lo Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe Jugruk. Wah. Lengkai kapan e? Suwe ora pas ra ono wae. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tak ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa Gong? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tanggo grayang tetepan asman. Nekat kok aku. Terus tak iki nang nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbah. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane Pak Tromen met aja.
Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa duwe ra. Kuwi senengane wit gong kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa. Prawan. Prahuta. Prawan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe polo wong loro. Heeh, ya. Men tekan kene, Gong. Heeh.